Mo ning ati-ati lho Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong, wo aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu ngilani lho Kang. Mula tak gawe ati-ati ya Di. Iya sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalono kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung kadingaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong kowe padha raja sak praptamu. Pana kawan. Pengestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh Dipatih, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Patih Sesuki. Lah tenan. Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjur kena Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Satama. Iya. Wilujeng Ndara bekti kula konjo. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen Tahu tak nggo balapan jaran Wis ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya. Piye iki mau? Kok turah omong-omongan. Kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwih. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih ta? Beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya pancen Janaka kele mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu.
Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandhani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Dik Pati mangrukokke niku Bagong iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika sameneika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa, wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku dayaju mbangane corona. Nyandel ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan, lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong? Musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu swita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryo Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditilihi teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon.
Panjen bocahne wis tumindak elek wis kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Abiyasa kae yo pinter, ning aku ketoke ora srek. Suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira so halus so kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastuba Mulya, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya. Kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastuba Mulya. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan pembangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Mengko jroning kalakono kowe bakal nemokake wujuding Kayu Kastuba Mulya. Nun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha nias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang ndok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung telenging kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Penemban, matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih Penemban. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Barang ilang wis. Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu. Golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya, makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Penemban Durna. Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati,
Ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Mateni Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos di ngatos-atos. Dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Bubarna para cantrik mangke dijangganke padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Lho nggih, ngestakaken dawuh Bapa Penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Ger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandhita arsa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning keprabon. Gawe setengah saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga. Jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti tekan ning kene. Ki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh, kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Joko Lengkeng Arga Candrageni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu, Nding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Napa kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Hose. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Harga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung. Mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel.
Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mah. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Kene aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya. Ya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ora enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi rai tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dolan balane kok. Oh, lah dalayan ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning ngene iki sok metu gase lho. Mun kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku po kene iki malah sadurunge rene nang kene sik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Kowe 3 sasi ora mangan nek ora mangan wong kaya aku ngene iki engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan ikhlas mapano. Wah, untal malang denengar koyangsa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Mau untalan ya? Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih wis kono nggo nyambung uripmu arga yaksa ora apa-apa aku yakin ikhlas. Piye kok meng dimut e? Lah ya dikledhak. Aku meng risi. Kowe iki lho ngoperasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene? Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Taman siung pengapit mancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe ganti taman siung cempit. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki diwane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Mboten nyono bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula.
Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggalih ulun, Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun sak suwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkah mboten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayaan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi kebawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika kebawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusaking desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawabing para Pandhawa. Nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teka ora gelem nyumurupi rusaking desa Karang Kadempel, Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun, Bagong. Kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta, Bagong. Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane, sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh pukulun maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun alun bali manjing anggo kita. Nun inggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel
supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel ngestaken Jawa Pukulun megenga napas sawetara Panakawan Bagong kita wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun Mimbayaksa nggih Pukulun lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi ulun manjing sajiwane ngangga kita kanthi wujuding kayu kastuba kula bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang tumuli budhal marang negara Ngamarta elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing menapa dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa iki ngestaken dawuh Pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang ngabdi kosih kita areng nganggo jeneng sapa? Waduh lah menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta kala. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Karang Kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa. Aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu aku ingkang bakal kasan iso kadunungan ngelmu. Lah kok wis 3 dina Petruk ora bali. Sepi mamring Karang Kadempel. Biasane nek Petruk gareng Bagong ana ning Karang Kadempel ki mesti desaku rame ne ora jamak. Endi sing ana wong bengok-bengok kelangan sapi. Endi ana sing bengok-bengok kelangan wedhus. Mergo anak kuwi pancen pinter-pinter nggone iso nemokke wedhus sapi sing padha ilang. Lah jebul anakku dhewe sing nyolong. Bareng ditinggal karo Petruk karo Bagong lah kok sepi ora ana apa-apa. Rekake nyetel radio men ana rengeng-rengeng. Jebule radione Petruk ki saka batu. Tak tancepke listrik muni pisan terus kobong. Lah iki engko nek nganti bocahe mulih nakoke alah Semar sing kudu ngijoli. Ya wis tak rengeng-rengeng dhewe mbok menawa anakku mbarep sik tekle engko tekan kene. Ketok lemah ki anggere gareng bar liwat ki telapakane jero cethek. Mergo sikile ngarep kuwi mesti ndlemoke jero sikile mburi cethek. Cetha nek gareng bar liwat tak nembang sing kepenak. Wah, pancen ya arep ora ana Panakawan ning pancen abdi-abdi Karang Kadempel ki luwih-luwih abdi pengrawit ki pancen wis padha siaga. Isih padha jejeg-jejeg lelinggo ora ketang matane merem. Ning sing wigati lingguwe isih padha jejeg. Abdi Waranggana ya ora pangling sing padha rawuh utawa seba saos karo kakekne Semar. Putuku wedok sik Antil. Anting lambang sih. Jejere ora pangling kuwi sing lagi wae babaran Mbak pemirsa. Mbak Orisa. Karo si Orlando jejere. Ganes yo teko iki bagore yo ana.
Ayu ya rawuh, Wahyu ya wis pancen komplit tenan. Pinggir dhewe kae. Ora kae dingklik posisi. Coba tak nggone rengeng-rengeng karo sisan. Matur karo ingkang wingi mengku gati bengi iki senar dalu menika mboten saged buntas ngantos setengah sekawan paling mboten 3/4 amargi benjing-enjing menika sepawat kula menika terbang jam 8 enjing dados kedah toto-toto kok rabatan aku pengen mancing sabar mancing sabar serasane coba Orisa kok kaya lirak-lirik karo aku saja Gusti wis entek tulise Semar ya mudar mula apa sing diwedeni wong urip kok wedi penyakit apa sing gula wentah uripmu kuwi penyakit apa kuwi nggih mboten mula pasrah ning aja kendhat waspada budidaya didhawuhi nganggo masker ya nganggo masker aku bapak wingi maskere kok bentuke kaya ngono kae kentekan sing kanggo masker cawetku anjen dus wong tuwa bangane ora ketutup lambene nggih nggih tur kuwi penyakit kuwi iso ditambani ngono ora usah dadak wedi aja kuwatir sing jeneng virus mlebu kuwi mapan ning tenggorokan miturut dokter lho nggih kuwi 4 dina nek tanggap terus dombeni banyu uyah kuwi bakal ilang aja nganti mlebu ning paru-paru nek wis mlebu ning paru-paru kuwi wis akut weh akut niku apa akut lan kowe akut niku wis parah ora usah bingung ora usah wedi mengko nek kowe keweden ndak malah ora srawung ndak malah ora ketemu karo sapa-sapa ning ya srawunge dilongi kumpul-kumpul sing ora perlu ya ora usah wis nang omah wae tenguk-tenguk ngombe wedang malah kepenak nggih Pak nggih ngestokke dawuh Pak mboten perlu wedi Pak ora perlu wedi perlu wedi ora perlu wedi kuwalik ngomong nek kowe wedi ndak malah ora prayoga lah iki ngene coba kowe ngaturno tetembangan bapak susah bapak sedih susahe sedih mergane Gabagong lungane kok pamite ora penak meguru karo Durna mboten sadi gagas wong Bagong ora ana ya ora apa-apa kok aja ngono sing jeneng anak Semar kudu komplit Gareng Petruk Bagong no upama Bagong ora ana iki sesuk ngenteni nek kowe ora ana tonyo tenan upama padha umure ngono ora aku liburan Gareng aku liburan ora pun nembang to pun joget barang kok isih kurang aku ki apa-apa mesti kurang oh nggih setunggal malih nggih Pak sakarepmu karo ngenteni Petruk piye kabare Petruk tak kongkon ndudul karo si Bagong wah nggih ngestokke dawuh nah ngaten kula tak nyuwun pambiyantune ingkang dereng nyekar menika sapa ingkang dereng nyekar menika Ibu Wahyu Krisnawati becik mangga arep wenehi apa sing modern apa sing lawas Pak moh sing lawas kusuk sing modern aku urung apa anyuwun sing pripun njaluk sing nganggo duduk diantil tenan kok iki ngewuhke wong tuwa bingungke ora tak caosi ya Pak iya caosa napa sampeyan mbiyai sepuh kula anak niku ya munjung karo wong tuwa sing apik sing kepenak tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi ning jebul didingkek karo Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka tinjo dateng Karang Kadempel Yayi